Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nggih, makrifat tanpa syariat niku sesat. Napa kula niki nyampeaken ilmu-ilmu ingkang boten kados umum. Terosih ngoten, tapi niki sesungguhnya ilmu umum untuk mengenal Dzatullah lan bertemu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku Allah ingkang sanjang. Menungso sing dianggap guru, sing dianggap nggih narasumber. Lami-lami menika kula kali panjenengan terdoktrin. Duduk makome, aja ngono engko edan kok gendeng. Sanjang wahdatul wujud mawon boten wantun, sanjang mawon nyampeaken Dzatullah boten wantun. Lah niku Islam yang di Indonesia ini terpolusi oleh perilaku jahiliyah di hadapan Allah, di hadapan kalam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama su kepandaiannya hanya untuk mencari duniawi. Lah niku niki kula sampaiaken ilmu makrifat Allah. Napa artose ilmu ingkang Allah hadir di diri? Lah niku nggih. Allah bertajalli di diri. Lah niku mongko lek boten ngalami, boten saged nyampeaken niki. Kados-kados kaya napa doktrine menika Nabi Musa napa Isa niku ingkang geblak kepanggih Allah. Boten niku sanes Allah. Krana Nabi niku wau kepingin ibadah sampai kusuk, sampai napa, kepingin kepethuk Allah, sehingga Allah nggih sanjang munggah nang Bukit Tursina. Niku moko Allah, "Iki lho aku," niku kilatane sanes Dzatullahe geblak Nabi niku wae. Lah niki dadi doktrine kula kali panjenengan, sehingga ibadah kita, iman kita hanya sekelas nggih meniku lari PAUD sing tumut-tumut tok, mboten ngerti artine. Tapi ten mriki kula sampaiaken arti mereka nggih ibadahlah kepada Allah, jangan ingin bertemu, jangan ingin nomor satu, jangan ingin apa-apa, maka Allah akan menjumpai panjenengan kiyambek. Dengan ilmu ini Allah bertajali di diri. Lah menika Allah bertajali di diri meniku nggih saat kita nglaksanakaken istiqomah datang Allah. Lah niku tahu tahu diri ini, sifat menungso ini tidak tahu, akhirnya Allah ada di dalam diri, bertajali di diri, sehingga sholat kita walaupun imaman kita tidak tergantung imam itu, lalu diam langsung sujud tanpa takbir, tanpa rukuk, tanpa apa. Niku lah yang disebut Allah hadir di diri, Allah bertajali di diri. Nah niki mokoh tiyang ingkang makrifatullah, sing tiang-tiang ingkang iman datang Allah pun didadosaken saksi menika jarang sekali bergaul dengan orang-orang yang umum, takutnya seperti itu. Waktu sholat langsung dibuat oleh Allah karena Allah bertajali di diri, langsung sujud. Nah niku namine elmune dari Allah untuk Allah atas panjenengan pun menyesat-nyesataken orang ingkang makrifatullah lek boten ngalami nikah nggih. Moko menika kehidupane tiyang ingkang sing didadosaken saksi semuanya itu oleh Allah, termasuk kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadahnya tidak seperti orang umum, walaupun umum dan itu ibadahnya sudah lekat di dalam diri, dari Allah untuk Allah. Lebih dalam lagi ilmu ini umum, Allah bertajali di diri. Nah, niku tidak 24 jam. Walaupun seperti ini banyak yang mengaku-ngaku dengan modal pandai membaca, berdalil diri Allah ada diri, nyok sikilku ambungen. Niku atas-atas panjenengan nggih ilmu makrifatullah sedanten menika mudah untuk dicapai. Dengan jalannya bersalawatlah kepada Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Dengan jalannya panjenengan kudu gadhah istiqomah. Dengan jalannya perilaku kehidupan sehari-hari harus jujur. Bersedekahlah walaupun diri ini tak punya. Lah, niku nggih. Niki ilmune Allah hadir di diri. Lah, niku. Nggih. Kula tambahi kedhik mawon kersanipun panjenengan saged nerami ilmu niki. Panjenengan lek kepingin kepethuk presiden melalui proposal nggih sulit, sampai melalui pan-pan pres terakhir menika nggih lek diterami. Lah, niku nggih sulit, tapi panjenengan lek ibadah krana Allah niki kula gambaraken secara sing tertangkap akal. Menawi panjenengan walaupun bersandalkan jepit, walaupun berkatok pendek, walaupun nggih menika-menika, tapi panjenengan enten lebeti pasar dan sewaktu niku enten presiden sing mlebet pasar mriku. Sampean mudah sekali untuk memanggil presiden itu, sampean mudah sekali untuk berjabat tangan dengan presiden itu tanpa proposal, tanpa apa. Itu yang saya gambarkan yang mudah sampean terima. Sesungguhnya tak ada zatullah menghisabi diri. Zatullah meniku wau hanyalah manusia yang menghisabi dirinya dengan zatullah, termasuk fanatik kepada guru-guru. Dalilnya tawadu, kenyataan doktrin-doktrin itu semua hilangkan. Lakoni sendiri di dalam rumah Anda dengan istiqomah. Lah, niku nggih, niku sebagian kecil salah satu arti ilmu ma'rifatullah menika nggih. Nun kathah tasian nggih arti-arti liyane. Mugi mawon panjenengan nglaksanakaken niki. Niku tujuan utama di dalam kehidupan dunia ini untuk bertemu Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dan untuk mengenal Sang Pencipta Datu Ar-Rahman Rahim. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.